Lan iman itu ono iman tasdik, ono iman prosedur. Coba kalau tak ke kepercayaan aneh malaikat dia percaya, mergo Allah memberi kabar kita bahwa ada malaikat. Dia percaya kekuatan malaikat dia percaya, tapi biasa wae. Kenapa kita butuh mengatakan biasa? Jo sampai di hati kita ada pikiran Allah nggak langit bumi ku kangelan isane mergo dibantu malaikat. Lu kafir we nak ketemu Israil biasa. El kowe jebot ah, uh, uh, oh, <laughs> <itu, laughs> nah. yes. aku wis diperintah apa tak durung ketemu-temu takoki. Wis ndi buktine? Surat e ndi? Oh, ketemu takoki. Pang, tapi nek Israil meneh karo melarat uti mati. Melarat uti mati. Yo wis aku ning donya nyoba melarat ke wani mateni aku bari langsung suwarga. Matilah nak. Jadi Israil yo ora mesti yo um, melarat. Mak siap tening donya. Ribet Dene jelas sing wonten iki mlane iman Ibu. Napa danyak wong-wong hakikat sing nyebut malaikat iku kangelan. Ora kok krana apa-apa. Merga kadang ana makam sing repot nyebut malaikat. Dikuwatire ana iham, ana salah pikiran atau salah persepsi nek kekuwatane Allah merga dibantu malaikat. Mulane kulillah sumadzarhum fi khodihim yal'abun. Lan mlane wong-wong kasef, ngomong hakikat nak dan muni Allah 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 Maksudnya Allah lah syarikalah Tidak ada yang membantu Lamu inalah tambah pembantu Bang ya? Soal Allah menciptakan sunnahnya sendiri Sehingga Allah nyawa Israel Sehingga bagi rizki Mikael Sehingga diutus ngurusi wahyu Sibril Karena Allah menghendaki ada itu tapi tidak ada hubungannya dengan tolong menolong karena Allah tidak butuh di ditolong di ini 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 jadi salah paham jadi kita perlu terus mati haimi Mikael terus wes tak mati terus pun Mikael simpati, oh, <laughs> <naik> simpati <laughs> Mikael ya melarat, nah. mau oh, simpati nggak ke Iriski Mikael dia itu yang melarat lah masa Mikael itu juga agak ditugas no pengiran yo orang iso no boh Mikael dia radio popo terus dua tabungan di ATM radio <laughs> enak <laughs> enak kat di sana oh. Lagi mati ke Allah, Allah Rabu Tau Fatihahmu Ya Allah, sana tahu ya, kongeran Jatah ibu Yang jelas, saya kurang mati, tidak ada segi murung Karena ada melarat, itu suwi mati Mereka menjubuknya sidik-sidik Mereka <laughs> tidak suka, cepat mati Mereka dijubuk agak-agak nah, Tapi yang suka, orang cepat mati Sangking lagi itu, dijubuk agak-agak saja Ijek uto, mau melarat kok mati, mereka ko jatuh suwidik dijubuk, ya wes, entek, hmm, ana kena ben awet sedina mangan sak pulukan kuwi awet mesti mergo ning kono misale jatah morong pintal dicupuk sak pulukan iku wis jatah morong pintal mangane tanduk wis entek kenapa entek wong iku mati sak usai jatah rezekine jatah entek paham ya dadi dadi oigo nek ngerti jatah morong pintal mangan mesti dina sakulo sedino sakulo, sakulo. awet. Tapi nek rong piring, rong piring ta entuk bari kumindul, bab tualu ora iso turu, <laughs> man, Cepet mati, to. Cepet mati. Cepet mati. Yeleng, yeleng, ya eling-eling ya, hubungan kula mbek malaikat iki kadang ya kadang eling, kadang ora. Mreko elingu ya penting, piye-piye malaikat makhluk sing diciptakna Allah. Lali ku ya penting piye-piye sumazaruhum fi khaudihim yal'abun dite nabi-nabi nabi-nabi kadang ketok kangen mbek malaikat jibril wong panjeneng malaikat jibril kancane kanjeng nabi kadang-kadang nabi ketok kangen sampai saking kangenane nabi jibril rono kadang ditegur ya jibril kenapa kamu tidak sering ziarah ke saya, tilik aku, wong aku banyak masalah. Tentu Nabi banyak masalah karena dihujat orang kafir, dibohongkan orang kafir, di mau dibunuh orang kafir. Kenapa kamu tidak sering ke sini? Kamu itu teman saya, saya sering dapat problem, kamu kok tidak sering ke sini? Masyur, terus Jibril ketika kenapa? illa bi amri lahu ma baina wa khalfana wa ma baina Saya ini tidak bisa turun ke kamu kecuali atas tugas. Jadi raiso malaikat kangen-kangen nang kangen. mbek Nabi kurang apa ne Kanjeng Nabi wa Malaikat e Jibril iku kangen malaikat Jibril ora iso terus di orene Jibril ora iso ora iso dadah ora prosedur kan wa manatana zalu illa bi amri rabbik lahu ma aidina wa ma wa ma baina dai Jibril matur nang Nabi kowe tenang hemat eh, senajan tok sering turu ning kowe bela kwe ketika di dimusuhi wong kafir wa ma kana rabbuka Nasih age usah kuwatir pangeranmu ora bakal lali. Dadi kabehane cara jibal, cek aku medhun cek gak medhun tetep kuwe dalam riyaatillah, dalam tanggungane Allah. Dene apa wasfiril yahub mi rabbika fa innaka fi'a kuwe iki wis tenang ae cek gak kenal kuwe, tetep Allah ijik eling nak gawe kuwe. <laughs> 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 <Lah>, berhubung <laughs> apa eling nak gawe kuwe yo eling nak kuwe butuh mangan, butuh rabi, terus butuh ngayal, butuh nglamun. dituruti kabeh ya sedurunge nyata dituruti apa? Dituruti. Nek ya, yakin ora wae weling Gusti jeneng anak penting damel kulo. Ya eling. Ya <laughs> <laughs> eling jute kere ya mangan ora eling piye. Jute, jute kere ya bagi. Buya guyu dhewe pikir kali ya. <laughs> jute kere ya wae. Dia weling-weling dadi melane ngaji ku angel-angel gampang. Kowe lali malaikat yo salah. Dhewe malaikat diciptane Allah. tapi terlalu eling kekuatannya malaikat yo salah. Engko suwe-suwe setan merasuki kuwe terus ngekekhi Nah, Allah iku dalam menciptakan langit bumi butuh malaikat kafir wi nang. Menani wis yes. kulillah sumadzarhum fi khodim alabdun. Menani berarti ning tong tareka-tareka Allah Allah Allah. Jama' di se u diomongno mbik paham. alhamdulillah ra paham. So Allah wong ngerti ketituru. Ameh tamen tenan iki sae. Allah Allah tak kok. Maksude iki swojare guruku ngene. Takokine pokoke ngene, pokoke mbahmu ilmu kok pokoke ora isa. Ilmu iku ana tadabure, ana tak amule. Mreko Allah-allah aboh iku e. ben ora ana kekuatan kecuali kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Dene la quwata illa billah. Munane nabi-nabi iku tadi kadang-kadang ketok butuh malaikat. Guling-gilingan nak malaikat iku wujude dikersano Allah. Oh, wow. Tapi nak pas usul utawa pas kasyaf, dora gelem yo tulung malaikat. Masyhur ceritane Nabi Ibrahim. Ketika wis sabe dobong namrud, geni wis mulat-mulat. Terus wis karwan diobong tengah geni, Jibril teko, "Apa kamu butuh bantuan saya? Saya ini malaikat yang ditugaskan bantu kamu." Masyhur jawab Nabi Ibrahim, "Amma ilaika fala." Kalau ke kamu saya ndak butuh. Yo ya, maksudnya orang be aku tak sampai no pangeran. Dia ngomong apa ya, Jibril. Biar bebas sampai no pangeran. Pengiran rasaku aku berso keadaan. malah <tuk> <Kepala>. aneh-aneh. <tuk> Jadi sama aneh malaikat Jibril kau ngaji mana ribet misalnya Nabi Ibrahim masih menunggu. Biar kau bebas pengiran. Maksudnya pengiran Roy dengan tadi bukan dah nih. Oh ngenyak uang. Yo pengiran wes <"His> bersoal tanpa <tuk> bukan dah. Iku jenis makomul <tuk> khullah Nah pasti iku Ibrahim dengan kekuatan Khalilur Rahman Apa? dia lebih dekat Allah ketimbang Jibril saat itu. Tapi ya kadang-kadang ya butuh Jibril, piye-piye. Wujude Jibril Mikail itu wujud sing dikersakno Allah. Sebab so, muni ora oh, usah Jibril, ora usah aku langsung Allah. Kowe sapa? Jujur langsung langsung secara jelas. Eh. Tapi koy muni ana Jibril engko resikone tadi, apa iku iso nyambekno wahyu nek ditulung Jibril nek nah, ora ra iso kafir. Eh. Lan kulillah.

Bulat tuh nganti, seguh rame-rame duwnya, tapi kira usah nyesal, ngini kiyo kersahnya, apa, <coughs> uu jodam sing ini kiyo, kersahnya Allah. Yos ditulis, noloh mafud, kare remis duk kini kitu, kudu rido apa, sikak rido malah nerokok, namanya. Kena opo kang buduk, okak nyesal, lo wajib rido baik kodok-kodok, maka rido baik kodok. Kodok budo ya radi prestasi ya tawenang. Kok tenang kan kodok gak dikarir? Rido bek kodok, Rumah kami sedul, nama? No? Rido bek kodok, kodok.